Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Sugeng enjing, sugeng siang, sugeng dalu lur. Menika prosese jalan arep neng kali lur. Enak waduh sih. Ndi ki sitok iki? Sitoke metu kono lur. Bersama Trio BNI Channel kita akan ke kali. Jalane kali lur. Nyamuk akeh. Namanya juga mungkin kan? Wah. Namanya juga banyak dong. Kayaknya Mas sepeda ini Menurut melurut lek rime ora anu ya bahaya. Rime blong. Iya. Ya, rime blong. Ayam rime blong. Laku lur. Atus sekali iki. Aduh sekali jare kamret. Terus kae nanti, Pret? Atus sekali dioning kali ya. Ini kali sapa? Oh iya. Bukan orang sampai jurang. Akar kemudian alon-alon Aku mundur iyo alon. Awas. Aon Pret, aon Pret. Suasanane adem. melurut balungguh loh. Lur. Suasanane adem. Lah iki wis dianu wis dipathoki ya digawe perumahan lho kuwi. Lokasi nggih gawe anu lho. Apa jenenge? Perumahan lho. Apa ya? Mati komputer. Bae Patayat. Patayat bar komputer. Diliwati dalan iki kene. Endi dalane Pret sing dalan kene kan ndi Pret? Iki lho, ya. Kok iki to? Iki lho. Yo tahu di sini. Kok Ora iki? sitok. Tuh lho. Lewat kono. Iya iki lho rene to rono. Ora sing pisan Tenggelan Mbak petang ora kowe muli engko liwat sing kono. Kulo sing sorgreng lho. Sorgreng. Oke lur. Liwate kono jalan iki rong tekan.